Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasida. Ora usah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Tak balekke to. Iya. Aku langsung jedol mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya, Mas. Buktinya loh. Kapelan ini kapel ireng. Kan tadi enggak janjian ya, Mas. Enggak janjian. Terus apa mau kir ini. Kir. Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten enek, mboten ngagemik, mboten krungu niki monggo. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang apa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kaya Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no sekarang yo ngerti dhewe. Iya Pak. Digoleke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilane ngopo. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, saben bengi. Saben bengi. Nyawa. Nyawang aku kok nyawang sapa? Nyawang Mas Gading kok Mas. Jenggleng ngono kuwi kok nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Omong karo melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Lah ya kono cek kurang lek ngene iki. Lah iya ya nek gur ping 2 ki ya. Kudune ping pira, Mas? Tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh.
Ampun. Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau. Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya. Harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Oh, sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan lho. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae, ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa-rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya to, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Pacitan. Wis urung. Kula pisan mawon nggih pun tuwa soalé, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya ora ngantuk. Apa? Lho, jenenge ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Tidak aku telah ngomong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, Allah nggih. Niku lho Mas, sing mriki mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyuwun pangapunten napa? Mandhap kanjenge sedaya. Wis danten saged ketinggal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhut. Ya ora mak mengko kowe sing ngiringi sapa? Ayo jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku iki sok-sok. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, iya. Lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa e. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Ayo.
Ilah iki kok mana meneng bae iki pitik sikik mikir aja. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem. Heeh, tuku bayem. Kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya ya. Terus dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, moyon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Medonyo gelut yo. Wani apa? Wani bae. Wah, remet. Wah, glundungke. Mau sak leyatot. Lah nek ngadeg jajar iki mung sawetengku dhewe iki sih. Lah ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk gonamu. Ben kok ngatos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku kene mlumpat rono ki oleh ra to? Mlumpat tak gludhuke gludung medun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jajare iki? Gesere sinten mriko? Wah, Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nang semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ya. Ya wis padha ngene yo. Karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Heh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora sah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe sih saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure? 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebule isih enom to? Heeh, ya karo Rintang Kairo wae enom aku. Wah. Hok apa? Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kairo. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angel. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo wae? Neng Bambang Lipuro. Kadoan, Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin.
Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih, parian mawon nggih. Bakuku mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. Heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah e. Nah, ngono iki. Apane iki padha? Mbakune mau lho kok. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? Ya aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem. Sehat-sehat awake. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya? Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh lah. Apa gedang? Gedang. Warga Karangasem Ponjong. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak, mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang iki pintere ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke ngono. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, nggih. Sinten melih? Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul. Lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem? Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wait.
Sing ngelani napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Gulinge sampeyan. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aleng-aleng caping gunung sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih maksud. Balani pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok aneh iki. Ayo. nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitik iki? Iki pitik iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Ramadan Sarata sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih Dik nggih Mas Gading nggih Pak Dik Mbak Pak niki Pak mboten Mbak Melih Dik niki Pak nggih aja lali lah no Mas mboten kula niku karang nyok ketonto Dik jaman
Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki jan ku enak Mas, jos tenan. Dapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpeng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah nami kula menika. Tadi belum salaman. Salaman dulu nggih. Tadi dari Kediri. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang Rusia. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene, Ora penak Mas. Toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon nek iki weh. Ora pelayon tapi Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, apa yang gimana Mas? Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko. Joko, Bagus sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya. Ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lalu tuh Gading. Ding itu dingin. Mas Gading kan dingin kalau dicat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku ngerti sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Gading. Iya toh. Iya, Sampeyan ki lek tak Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora mung pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau kowe lha nyapa? Ora tau buka WA soalnya. Berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya? Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis lho Mas? Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas. Buktine loh. Kapelan ngene iki. Padahal kan tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Ben jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini. Kira-kira Mas Gading kapan mau maraku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh, masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah, baru itu. Oh, baru nih. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, men kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh, Mas? Bagus. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu Mas. Wis ora mikir ki jane Mas.
Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li iki apa, Mas? Iya, Lin. Lin ki. Kalin. Apa ya Lin? Apa, Mas? Lin. Lalin iso ora? Lincak utuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Terus lintang. Tangki. Apa? Tangki. Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oke. Loh, piye to? do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. Apa Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa barka iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wis to tak ya? Tapi mbok tambahi apa, Mas? Apa ya tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata tadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas, jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi. Dadi lah kok kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya, semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Terus sekarang mau ngapain ini? Mau ngapain? Apa kita dolan aja ini yo? Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas, ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Dusun desa nggih. Desa Karangasem nggih. Poncong Gunung Kidul. Alhamdulillah semua warga melumpuk mriki lho Mas. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan buri kae. Oke. Buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan so aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih.
Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utangi. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah haji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil. Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira tok 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Dek Lintang niki. Niki tadi saya moga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun moga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lha kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik, gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedaya lha ta ya Mas. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe. Bedaya. Lihat apa ini? Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nuwun. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Nggih. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya, enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita pilih. Mang milih, Dek. Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, napa Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oriza. Ya. Ayo Mbak Oriza. Yuk.
Gading terus loh. Lala apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karepmu iki kono. Lo kae. Apa? Grogi loh Mbak. Ngade. Tremor grogi. Lah iya wong cedhak aku mesti bendina ngono lho Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasane piye? Los. Nek jajan dhewe tadi dhek paling kaya aduh tekan lho. Lah iya to, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab apa? Iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono. Iya, aku juga masih muda. Iya, cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada loh. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa cinta dong, ya toh Mas. Ya. Ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning. Nggih. Derek mawon. Langsung napa ngagem bawa? Bobon ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Dek Lintang sekno ya. Oh iya, yang muda dulu. Natian wujud temong peksi kandhane nek ning peksi yo kae iki apa? Peksi yo apa mak? Peksi iki tegese iki bird. Kuwi apa? Peksi iki burung. Manuk ngono wae. Yuk diteruske. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya suarane. Beda karo sing wis tuwa. Enteng kaya apa ya? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbakku. Ya wis ya ganti terus iki malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. Jenar ibu bunga tiku nyanding bisa dadi
Nggih lanjut mau mosok ya men bawa tok. Saking sinten to? Saking Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran tanggale isih ngetak Pak Siswa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Matur semangat sangat Pak Siswa. Niku lho Mas piantune. Beliaunya Bapak Siswa. Segenap Bapak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih masuk lagi niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Langsung kirim bukti transfer bulu.
Alhamdulillah. Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, siap. Terus enten meleh niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh nggih, siap. Nggih, siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. J, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahanin niku Mbak. Oh J, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya Mas. Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jan iki. Wau wonten. Moga nyawiji diganti ayang-ayang, terus niki wau yen ing tawang, terus kalih Lintang Asmara. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wau tes enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Gading. Niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh, slendro nggih. Nggih, saenten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara. Nggih. Ajeng nyuwun kanca mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Lah niku kan nggih penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Mbak Ayu nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya lemah. Ayo sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun spote. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya Mbak ya. Jangan kayak apa ngene iki lek dhewe bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya? Heeh. Mosok to, tapi aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dalem Mas. Nggih, menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong wajah banget kalem. Nggih, wonten dawuh Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik. Pinter wae kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jaloko. Semok tenan ya. Piye aku segere kurang piye. Seger du. Kok
kok seger dulu piye ta? Ya awak iki seger to. Ora kuru-kuru banget. Ora ketok treminih banget. Ya dhewe lek bersatu ki kaya belimbing karo macange. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ra trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sik rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya ben menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik. Heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Bisa dibenake sih. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojonya dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake apa? Masa ta? Lho tenan. Tenan ta, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneranke sing benake sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk Asmara dipun bawani. Ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Suaraku. Ah iya, coba. Ora ana karo Mbak Lintang. Heeh, tak rungokake. Ya. Tak rungokake. Ayu jeneng Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke apik tenan ya. Tenan. Terima kasih loh. Dulu Mas saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean iki. Yo. Iki kok nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ron Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya no. Ora aku kon cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu Bu. Hati-hati nek guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan alah. Hah? Jan, piye? Ora apa-apa, terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Urli monggo Dik Lintang bareng ben kompak ngono lho ben kompak gelem bareng ora yo gelem bareng-bareng oleh bareng oleh ya boleh heeh tresno tulus nadyan engko Yuk Gubuk Asmara
ayah meraat yo aku kowe dadi garwa oh rasido njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida ora apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku kancane Mary. Nek do Mary rasa. Jaluk kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho iki lho. Apa aku rong lingguh lho. Iso. Piye Sida apa ora Mas? Sido. Sida. Ayo. Endi Mas? Ayo Mas. Endi Mas? Medeni ya. Ya. Terima kasih. Oh, amplop tok. Jan, mengamplop tok. Ora ya aku ora. Ana isine kuwi kok Makasih ya, Mas. Sami-sami, Jan. Niki wae enten melih lho niki. Hah? Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. Wis ya. Wis.